Mulane wonten buru pitu kanggo paugeran niku ya kenging kangge donga pamane guru pitu. Rekon nek jenenge guru pitu kuwi nomor setunggal ya menika bapak ibu guru rupaka. Ngerti to niku? Bapak ibu guru rupaka. Engkang rupaka wiwit alit dumugi dewasa. Guru pertama to wong yang sepuh. Bapak guru lho. Nggih, nonton. Nomor kali guru bapak wali guru nadi. Yang sepuh ingkang dipun kawulani boten bapak boten ibu nanging dipun kawulani. Nggih para sepuh to gampangane bapak wali guru nadi. Nomor telu guru kahono. Nggih dhewe atik piyambak apa bener apa ora. Guru kahono menika sok sinten kemawon tiyange. Sepuh anem kakung putri ageng alit ingkang ngarahaken dhateng kaleresan tuwin kesaenan. Guru kahono. Lajeng nomor sekawan guru ngaji. Guru ngaji menika nggih bapak guru negeri, bapak ustad, bapak kiai, bapak guru nupeksa ingkang megang ilmu tuwin agami. Menika guru ngaji. Lajeng malih wonten guru prasesa. Nggih pemerintah wiwit RT RW sak dugu mugi ning pemerintah nginggil ingkang dipun kawulani. Menika guru prasesa. Lajeng wonten malih guru sejati. Menika Kanjeng Nabi kita Muhammad ingkang dados panutan menika. Niku tenggene awake pun enten nggih, Pak. Nur Muhammad niku. Nggih, nggih wonten nggih, wonten nggih. Guru sejati. Termasuk niku guru sejati nggih. Nek iso gagas yo. Wong sing disebut Muhammad iki awake dhewe iki sak temene kok. Muhammad. Mulane disebut manungsa awake dhewe. Manungsa ngono to nek dadi manungsa momo kamat nunukat gawe o adam so rasul awake dhewe guru sejati maha guru sejati nggih Gusti Allah ingkang murbeng gesang guru guru pitu niki dudak atik penjabarane yo pirang-pirang mesti tapi oh iya apa bener iki ya nah menika kenging kangge donga nek kula anggrepe nundi-nundi ya. Nyuwun pandonga bapak ibu guru poko guru kahono guru nadi guru ngaji guru sesa guru sejati maha guru sejati mugi ya kawula wilujeng sak lampah kula nek kula ngoten. Nah kuwi lek upamane guru rupaka ora ana mergo ana tengah dalan tengah alas. Guru nadi mau sepuh ya rahono. Saya ono kan guru kahono. Guru kahono itu sopo kuatannya gusti. Guru kahono itu begini. Hidup-hidup non tengah jalan kesasar non tengah yalah semua ini. Iki upopo. Nanti tak takoi sopo joran bisa nak kadang non kini. Hidup-hidup ono wong yang anu sopo-soponan. Jame wong ape tumindak Allah tapi wong kene mate kaji guru pitu nggo ngono. Ape tumindak Allah kok dadi pola saseh tambah nuduhno dalan, nuduhno pengarahan kan kenek diarani guru kahono. Guru alam, guru kahono.
guru kahanan alam ngono. Ora sanak ora kadang tapi dedep ngono. Nengkas ya iso uga dudu wong lan apa dedep ana sing bertahono. Ya guru pitu kan. Ya disebut guru pitu kan. Paugerane wong nggawa kan ana galile kabeh. Nah, tapi jenengan utak atik menyang apa bener kuwi apa ana tenan. Nggih estu. Merko wong ngene iki sak kawitane bareng lair ana ing kawit ko alaming yoga mesti sing merupa ko bapak ibu berupa ko mang. Banjur ngono ter. Mulane nek satemene yo iso tanpa guru tapi ning ngerti yo nganggo guru wong yo kena jarane pinter tanpa guru tapi yo nganggo guru tetep wonten nang sing ngaten arah pengarahan nah ora mlane disebut pinter tanpa guru iso tak atik kuwi kabeh terus metu saka oh iya yo tak atik kuwi dadi nek jarane pinter tanpa sing njaluk ulang wae kum saka asal ngerti saran yo tak atik ya yo tak atik kire kan terbuka gitu terbuka nggih saking mlane butuhno ketenangan nek tenang mang disebut semedi semedi sak perlune yo tak atik to nglakoni wong torekot iki budi pekerti dadi nglakoni yo tak atik menahkahkan pagerti pokoknya mementarno pagerti nah wis kowe mulane sing disebut semedi nek keterangane semedi nek bahasa Indonesia ana kene dhewe rekam tak wacokno wonten kene esuk panuan gelem rekam carane semedi carane tapi bahasa Indonesia. Mbah nek niki mbah tiyang supados saged napa meraosaken suara hati niku pripun mbah soal kadang pas semedi niku sing umpeki pikiran umpeki umat terus wonten mawon mbah rewet lari barate mbah mboten saged ngraosaken suara hati nek wonten terus kedae pripun mbah iso yang disebut suara hati kan bisa gagas bisa tak otak sing terang dan sing manu sing samar dan sing terang gue sebut ya nah, kalau yang disebut hati ini mana kalau misalnya Bapak, kumpul nanya itu dulu orang kepala orang yang berani ke opor tapi ini dah, ya terlalu lah berarti ini yang itu tak ada ya pak ya tak ada itu menurut saya, ya sekuwi apa sekuwi kabeh ya sekuwi kabeh, tapi ini tidak ada tapi bisa berfungsi apa orang melalui menjadi roda tatanan agama Islam nanti yang harus diperlambang ora diterang ora diterang itu nyoto mereka ini wis ana ring sitane dewe-dewe yo kabeh ilmu apa wae mesti ana urutane kuwi mergane Islam kuwi emane sampurna nek cukup ta Islamis ana urut-urutane kejawana ya ngono kuwi disebut. Nek kejawana sing disebut Islam kuwi ya sepisan ngrumat ragane, banjur ngrumat budi pekertine, banjur ngrumat tekate, ngrumat setane, ngrumat kawaspadane, ngrumat pamore, ngrumat luhuring atmone. Sarono nyanyiun marang Gusti yang Maha Kuwasa dadi wolu jangkep nang Islam jami Jawa kan ngoten
Jadi di besare atau Islam berubah teroko. Mulane wulune banyu. Batole nek kena najis. Lakune tata krama sujud rukuk. Wis syariat Islam to. Nanti syariat Islam lawangane no cangkem lungguhe no weteng ngono nek cara Jawa niki. Banjur tarekat Islam. Nyampurnakno budi luhur ya suara hati budi radina ya puturute panca maya lan panca ndriya. Dikabalan mulane wulune temen batale yen kara lakoni semedi tarekat tapi turute kuwi kudu jujur temen ora kena goroh mulane lakune andhap pasor temen jujur andhap pasor lakune budi pekerti iki pantamaya pantamaya iki pembarane ya akeh disebut pantamaya kuwi karenteke batin banjur panca ndriya kuwi manah gangsal kuwi nek diterangno ya yang beda tapi tadi manah gangsal nggih panca ndriya ana penjabarane dhewe-dhewe nah banjur kuwi nyampurnakno tekating gesang mang berarti ngendhaleni nepsu patang perkara disebut estikot Islam estibroto nek cara Jawa nggone tirakat nggone jaya kawijayan no kono kuwi lane banjur nek cara Jawa banjur ana pangkanuran ngono kuwi jaya kawijayan gone hukum gone tirakat mulane lakune kudu sabar sareh lan narima sakori dhewe-dhewe banjur ana maneh ajaran maneh hakikat Islam iki satemene nyampurnakno roh jiwa sukma lan nyawa iki pangrone cipta pokoke cipta ciptane menika jenenge cipta ki iso ngentokno pengarangan apa iso duwe karangan apa kan oleh ka cipta kuwi lakune kudu madhep mantep tetep enget bulune eling batale yen lali mulane nek wong lakoni hakikat Islam agama Hindu kuwi kudu tansah eling marang sapa wae sing gawe becik ora banjur sumpet ora banjur lali nah nek lali batal ora kaleksanan nah nek supaya eling wae nek wong Jawa nganggo ali-ali aja sampe lali nggih itu tansah eling oh non dindiyo pamane sunajan nek kancane gek cilik aku saiki sugesku kaya ngene kae kancaku gejejak eling terus kok kancaku kae aku saiki mampu ra karuan eling kuwi kancaku saiki anu dhaer kurang anu mulane banjur metu cekat pitrae sate marang mergo eling iwas cekat pitrah sak pitulune kok diwates aku ape cekat pitrah iki tapi sak temene ora eling kawitane kuwi ya blas terah tapi mulane diparingi ali-ali bagi mulane roh jiwa sapa lah nyawa ki ulune eling batale yen lali ngenerno cipta mantrena cipta iki hakikat Islam ya wong Islam ya teko kuwi jame tapi sarang-sarang ora diurusi wong sarang ora sing diurusi syariat bloko aja mung ngaji syariat bloko ra dadi iku kok terusane lagu niku kok nembe ngurine bakal sangsara niku maksudnya nek mboten cocok kangge sangsara Sang Soro tegese kesasar-sasar. Apa mlaku ora ngarah teko nggone lho. Kesasar dalane. Nang wis jelas nek kira-kira alam dunia iki alam donya iki alam dekat iki alam saiki iki. Tapi kira-kira ana alam kemudian hari ya mesti to. Dadi nek eling kan
ya kudu eling marang gurine, eling marang ngarepe. Nah, ngono kabeh to, Den. Sami wonten ngoten, kudu eling. Aku ki saiki ngene ta. Tapi kira-kira sesuk ki piye ya kedadean. Nah, harus masa mikirno saiki wae kebetung. Nah, anu sing sesuk ora dipikir, tapi nek sesuk wis dipikir kan. Oh, iki panganan sakmene iki jagane sesuk somben. Nanti cukup orang ora. Anu mergo wis ditata sak jroning anu mang. Kuwi sing hakikate Islam ngenerno cipta sejati mang. Banjur munggah maneh nek cara Islam makrifat Islam. Kuwi nyampurnakake rasa sejati nggih kawaspadan. Melane mulune kudu waspada batale yen kesamaran. Maksudnya di korban? Nah, ngerti aku nih ulune kudu titilan waspada, kudu awas kan titilan waspada, kudu hati-hati lan awas kan ngonten gane kawaspadan sebabnya kawaspadan yang disebut cipta rasa itu kan gane kawaspadan misalnya pak kuna sampe mlaku nduwe kurang titi waspada wis nabrak-nabrak ora karuan. Tapi nek titi lan waspada kan ora. Wis kulino sebabe oh iki kudu ngene kan. Kendaraan kan ngono. Ditu Pak, kendaraan ora-ora iki ora gampang tabrak, ora gampang nabrak pokoke gampang timbul. Mergo titi waspada dhewe kan. Nggone titi waspada. Sing disebut marut makrifat Islam, makrifat Allah. Banjur munggah maneh nurbo kamate Islam nggone anu nggone kawasitan nggone kapribawan wibawa nggone wibawa.